Mboten niku mau namung Gojek, Mbak. Itu saya tahu lho. Nyata-nyata, Mbak. Iya. Itu saya tahu lho. Sarwa, Lho. tolong aku sawo moro. Motor jaket angel yo gimana yo? Mangan nyigar barang Kalau nek surat malah gak payu. Tolong aku moro. Ya oke. Pak, punten pamungkas. Sik, ampun republik Indonesia panggung saru. Kula mboten omongan Pak Suparno. Dagelan mboten sadi akhir duwe. Monggo mulai kula tak beto tepak tak mendhet tebus Pak Suparno. Nek digere kabar sik kok. Masa iya? Nek nalane akeh. Nek wedhus kan karo jutaan. Nek gelem kalau ribuan musuh. Modele ngawur. Pancen nek Pak Lek kuwi Pak Lek Paredi juragan orang juragan ning perantara. Gantek lah, gantek. Oh, gantek. Betul. Ini bisnis loh, Pak. Bisnismen. Pekerjaan itu membawa nama. Heeh. Kayak Mas Akmal kan mergo kendang-kendang Ya. mesti kondangnya Akmal Kendang. Mas Tegar, Mas Tegar Dalang. Dalang. Ini iki mesti Tegar Dalang. Pak Cito, Pak MC. Aku gantek iki. Cito, MC. Pak Suparno, Juragan Wedhus berarti Pak Suparno. Suparno. Lho. Mosok didopang para wedhus. Lho kuwi Aku anu tolong elo ngawur mboten. pripun Mas Tegar? Iki langsung sesarengan di gor. Oh, wah. Baik, kita tampilkan yang satu ini yang sangat luar biasa datang dari kawasan kota. Kurang tekanan. Momen Jogja tadi, Jogja. Gerbekan, Pemalang. ngaringan tangan bayi berarti. Iya ngaringan. Ngaringan. Bayi wedan. Jogjanya mesti enggak. Oh, Gunung Kidul. Wah, Robo. baik. Pokok MC nih, rada meneng. Iki Pak. Oke. Suarane kaya MC Pahala. Apa mana ini dukung kalian sound system Surya Banyak audio. Was. Awas sampe terocok. Apa nih? Belas dah. Aku omongane lho, lambene kok enak saringane to, Mbak. Enak. Biasa. Lah ini. Ya kalau semabut. Surya audio, Mbak. Surya audionya apa? Surya audio. Berarti sone Surya audio. udah bisanya sih madep. Baik, setelah tadi kita tampilkan dua lagu berirama kayu. Untuk tambah tekanannya, Mbak. Baik, kita tampilkan. Pasti tekanan tapi suaranya sebelah soalnya malah timpot selos. Baik, kita tampilkan yang sangat luar biasa. Gregetnya kurang, gregetnya kurang. Tekanan dan gregetnya kurang. Nawamu bir, nawamu. You. Show, Ya, sini kan tekanan. show, Tekan lagi, Mbak, tekan. you. Tekan lagi, sini. Kurang sini di bawahnya Bang. Ayo Bang. Tekan sampai kamu bisa. Iki untuk bisa. Iki untuk banget kok. Gunung blas. Yang pakai Tiga, Mbak, atau tiga sinden. baik, tampilnya di bawaan dari kota Solo dari teman-teman Tegar ini membawa bidadari cantik dari kawasan Solo kota. Maka yuk bertiga Sing di kosong. Dek Prati, Dek Ima, karo Dek Randy. Wah. Masa Randy Pae. Oh, Pae harus disebut loh. masa Randy. Oke. Enggak, siapa teh? Tri Presiden. Yo Tri IC sekolah kerja. Dongeng maju di sekolah kita. Tidak benar. Aduh, yang golekno kaya. Pak. Ya Solo kayak Oh, iya. Sesuai dengan tempatnya. Semoga diajarkan dengan begitu komit papan ukur. Tonton apa itu ya? Tak lagi. Aja. Sumi kalau Dengan nama kawinannya kan rusak. Gini diajarkan aja awal kan ini benar. Kalau aku saya kata Pak Amun yang tahu kalau gitu. Saya ganti gua. Akan betul lembaga. Kata dia. wong ayu kok bujane nang wong ayu.
Nih, dapane gak kuwi. Dapane dudu kuwi. Iki dulurmu klenteng kuning, klenteng ijo, klenteng abang, klenteng biru. Kowe klenteng kuning iki mboke arep unggah-unggahi si ande-ande lumut. Kowe pamit arep unggah-unggahi ande lumut. Mbak Yu, aku pamit. Ya wedok. Mbak, aku pamit ya Mbak. Apa yang kita weh? Aku ape udah. Kuya dinggo. Aku dhewe ya bingung kok Mbak. Dinggo kuya kudune kaya mbokmu. Aku udah. Para pemirsa, untuk warga masyarakat Ngagel, Bojonegoro, pada kesempatan malam hari ini, selain adanya pagelaran wayang kulit kaliki dalang tegar penjenengan kahibur adanya ludruk gaya baru dengan cerita Ande Lumut. Yang pertama akan diperankan Klenteng Kuning sama simboknya. Dimulai, silakan. Aku gak melok Mbak nek lucu bisa ketoprak. Iki yo padha kocloke. Apa? Ketoprak Jawa Tengah nek Jawa Timur ngarani nuduk, lah nek Banyuwangi janger ku yo padha ceritane. Janger iki Banyuwangi. Nah, aku salah ketoprak. Wes ketoprak ngono. Ayo, action. Yo, pamit karo mboke. Ibu, yang ana kok. Klenteng kuning iki sampean sio-sio, sampean senenge karo anake sing telu iki Mbak Cito. Lah iki napa masuk dulu? Iki dulure kowe arep ngelonggang-nggahi. Ayah Cito aku go arep ngelonggang-nggahi. Bakso. Citi. Apa ada Citi toh? UFO. Orang kamu UFO. Pakemen. Ayo pamit. Ibu. Ye. Aku arep pamit Ibu. Aku mentanggepun pangestu. Mergo metu dina iki aku arep unggah-unggahi. Ora gelem dak siap kaya melok nyanyi karo kowe iki rupane melek kaya melok seneni pelok murek-murek. Ayo melok murek-murek kono ngene. Kowe ora usah mikir belakan nangan. Tapi kula seneng kali Kang Mas Kowe Agus. ku balaran dalan sing metu ora enek. Kok sampeyan unggah-unggahi. Lah wong jodoh pake rezeki menika lak sampun kinarus to Ibu. Iki elengno dulurmu nek mah. Sak pakai mana ae. Nah perlu samplok ndak sio ora ini diorek-orek. Iki berarti kok telek diorek-orek ora ini. Ndak sio pokoke nganti remoso. Kaya malah nyeneni. Contoh kene. Kowe iki mbok ngilu. Contoh. Kowe iki klenteng kuning melek. Iki
Iki aku nyuyu kakang. Dayun. Nek tobrae nek macan. Kowe iki terakhir guri. Ada macane, Bro. Mana kok guri? Kok sing mangan kuning-kuning ya macan iku mau. Ayo, ki sapa wong ayu? Jenengmu sapa? Jenengku Prakti. Loh. Kok? Aku Sumarmi, kowe sapa? Iki Supermi si dua. Iki ya padha wae. Jeneng ayo-ayoan bae. Nek wis ning jero trotok kan. Jeneng gone toprak iki jenenge diganti klenteng ijo, abang, biru. Arep nyabrak. Engko njaluk tulung karo aku. Siap. Nek kaya lampu lalu lintas. Apa? Dari ki abang iki kuning hijau. Ini kaya lampu stokan. Masih kuning kowe. Ketoprak nek lalu lintas. Ceritanya ngono. Ayo, iki sapa iki ya? Kuningnya aku. Apa ya? Aku aja ya padani. Ya aku. Kamu ngapa pink Biru. Pokoknya Ora kuning. Pokoknya Iki bungawan iki ane bungawan. Arep nabrak ngganggai si andane lumo. sama lu bergendi. Ayo pe ono apa ono ing pinggir bengawan cilik Kongo. Ayo blemutuk. Berubus. Wingi jile buto. Ayo, Derek pinter banget kowe langsung ping Kang Mas. kowe kan temping. Kowe arep apa ning bengawan kene ya? Kowe arep nyebrang. Lah dulurmu loro kowe apa ya arep melu nyebrang? Blemutuk. Mau urung truk mlebu. Iki mergo ning bengawan cilik Kongo ke ora ana perahu, anane aku si Yuyu Kangkang. Berarti kita perjenengan. Ayo kudu nyabrang karo aku. Perjenengan. Blemutuk. Berubus. Iki piye iki harus bapak perjenengan. Nek kowe pengen tak sablake enek hadiah enek pitukone. Kowe kudu menehi aku piring karo pilus. Pakai bakulan. Kuwi ora bakulan, piring kuwi pipi sairing. Pipi sairing, pilus ning pipi sing halus. Blemutuk. Kira kowe jo iki. Lah kok iki jenenge artine apa to, Mas? Berubus ceritane Banyu. yuyu mlebu blemutuk metu berubus. Lha kok nek parah. Piye wong ayu kowe gelem blemutuk. Berubus. Ayo. Gadul mata. Tapi nasi boyle. Iki cara SpongeBob iki dadi tuang krep iki. Ayo, nek kowe pengen nyabrak bengawan cilik Kongo kene, aku opah ono. Piring kalih pilus. Pilus. Ambung. Lah iki ceritane piye gelem kok sabrano? Gelem, ditane gelem tak sabrange. Terus nembang. Nembangi karo kae. Karo apa iki tukang tambal-ban. Ora kuwi lagune. Tak sabrangke wong ayu. Aku opae lele. Ora lele lontong. Yuk sengok. Wong lontong tak tahu. Taksa, pasti udah sesuai tadi. Nadanya ayo kira-kira ayo. Ayo kowe gelem tak sabrangke, Pak Cito. Ulangi nembang Pak Cito. Tak sabrangke wong ayu. Ayo, gelem tak sabrangke? Gelem yo. Ayo, ini tak sabrangke. Ayo, nembang ayo. Ayo, Duk. Anu cekli bundake wae, Mbak. Lho yo malah. Aku lah iya kok, Mbak. Yo tekan budak wae jangan meme sama ngepokno. Ceritane bisa apa? Ayo tak sabrangke yo wong ayu yo. Yo, Sabrangke wong ayu. Opai piu piu. Piu piu.
ngopai nyuk sing rasa wong ayu ngopai nyuk sing ngene wis tak sabrake kabeh dene. Ayo, ganti kowe. Iki sapa neh iki Dayut? Ubur-ubur ikan iki terus piye? Kowe arep ngopo nyedane bengawan cilik konggo kene? Aku apa ya unggah-unggah. Masih ande-ande lu omongan mah kaya aku arep unggah-unggah karo Kang Mas Andi-andi. Rasudi aku nyabrangke raimu buk telek tok. Aku iso nyabrang kiri. Dilekutuk. Ora mungkin. Ning kono Klenteng Kuning duwe senjata temeti sada lanang. Aku ndek pusaka, nggih pusaka. Oh, aku iki mergo wis digawakno deklar bapak. Kok kanca-kanca wis paham karo awak dhewe ngambune kaya sekolah ya. Ora kaya ngono ale rumane. Nek kok satu, golek satu. Kowe ora gelem ngabrangke karo aku. Ora sudi blekutuk. Rubus ora ajar. Kok aku iki diwenehi pusaka karo Sang Hyang Pikulan. Pikulan iso pikulan piye to Mbah Cita? Pikulan Bathara Narada. Iki pusaka karo Sang Hyang Pikulan Narada cemeti sobrok lanang. Sodo lanang, sobrok nyekuk raimu cemeti sodo lanang. Arep apa? Aku ora ngandel. Katiasane sabete gunung cubluk segara asat hancur. Sembah kebutuhan. Lo dari Pak Samoyo. Ini ketibane nih. Ora. Apa? Perutane ini daftar karo Wuyung. Perutane Pak D. Ayo, endi piringe karo piluse? Sing ya Allah. Ya sing nyanyi enggak apa-apa. Saya tak Pak. Kowe lu model kok buangga ning ngarepe mbak-mbak. Mongko mbak-mbak iki mikir kowe lho. Mikir piye? Bocah kok ngono ki sehat kok. Lah kae to. Jane mana sehat. Kan lagu retak kan. Lah iki jan wis ora betah apik kok. Lah kene jumeneng nduk Bang Ayu. Nek karo tak yo, Pak. Ceritane dilanjut sok nek enek tanggapan neh. Nggih. Iki jek separo cerita iki. Perutane pun didaftari Wuyung. Kok iki Pak Dalang dilayani? Ya sing Pak Din yo. Oh, ini Pak Cin ya? Pak Samoyo. Pak Cin. Sing digene riasa nggih Pak nggih. Oh ya kudu dituruti apa-apa dicawisi ning ngono. Matur suwun. Kali Wuyung. Langsung sigrak rancak. Iya. Monggo. Saya ponge hot nih. Ciro lugu.
Menika wonten tetara bilih Bapak Winardi saking Pepadi Bojonegoro masakan ning gawa ing pepanggungan. Lagi pun tapi pun. Semoga Bapak Winardi kadhiraken jemaah saking Bapak Palanggan tumuju wonten ing papan pagelaran. Seperti itu kagem Bapak Winardi Kayaknya di sekitarnya wong iki ning gene piyambak wong iki bare pokoke ngantos antar subuh. sampai shopping Sewu Pak, tinggalipun kadang dulu. Tapi kan. dalam masa itu Tadi pilih. Yen ta rasa rusake awakku iki
yang saksi teraing janji siramu tanpa ring warto atiku nelongso lara jroning amung tandha tresna kasukune kang setaku wong manis yang setia
tahun tak bisa diskon. Anjir, terus baru sampai kemarin rawuh. Dari rawuh di momen tapi bukan di gorong kami tinggi lebih. Apa yang nasi lalu gini. Jenengan sampun keruyu-ruyu. Raya. Maksudnya? Nasi ketinggalan? Apa? Kalau saya hanya Pak, bawahnya barang itu. Ini boleh masuk ya? Yang kasan ke Bu Eni. Tetap Bu Era keri sama gue. Iki kita orang dewi di bom-bom. Nah, apa baru bahasa Arab mau dibom? Maksudnya cara lamu ini. Oh, saya istimewa. Wah, Yang dipun sepati. Salatullah salamullah. akhirnya juga ikut berdiri juga. Kira iki mau mbok ya ora kena coba lho. Coba Bu Eni. Enak coba. Biar-biar Nganggut yang kangen berdiri. utama nih di tengah Iki representasi di Banyolan. enggak itu mau kan Soalnya wis wengi. Nggih, kok nek nganggut video rame-rame mesakno sing turu itu sami. Kok digarap edan sing anu. besok mau susu soalnya ini dianggap apa ini Sae sasi demam. sesuatu Dalange kok jalange kuwi. Nek nek jalange tau sampean iki lho, ibarat iki supir kok sampean ya anu sopire. Nggih. Tapi cuma nggih Pak jalange dalang ora rokok juga powan kesel. Lumayan. Biasane nek ana sing nyebrang jalange gitu. bukan kayak maru Iya tak kaya Ahmad minimal kaya Ahmad. Lagi masih tegar ora wujud di tinggal lubang sok luwe. Sok ora lain. para elek banget Pak untuk sumbangan rokok ada. gitu gitu Terus dikongkar. Kagak Bu. Langsung Ini gitu, langsung langsung. nggih. Aku jauh. Lah. Monggon iki buka celuk apa buka bonang apa buka jedor Jejor mawon. apa penting bukan telur Buka teluk kok teluk. oh bangun kuat Wah ngawur. dan belum anak lu Lu ngono lho biyen kumpane. Murid telur ra karu-karuan. kemarin yang ngawut Lang buka kawah malah dijak rebut campur sehari. belum ada yang settingan juga dibuat tulang lu ya enggak
Mbak Nuwun Ibu. Pak Dalang, Halo. pripun iki? Nggih anggonipun gegojekan dicekapan. Kegojekan. Gegojekan dipun cekapaken. Oke, menawi kados mekaten, kula ugi nyuwun pangapunten boten anggenipun ngayahi pakaryan kang serangan Dodo nglenggana kekirangan kula. Aku coba tak demeni lho gak ora. Dewe saking cubukipun nalar kirang sesenepan sapa andhapen pawiyatan. Ngono lho Pak. Nuwun turing samudra palaksami. Nggih, tanpa apa-apa. Nggih, hatur dalam iki pengen Rasa ati dhewe. Oh ya Ya Pak. omong kedungo muga-muga Mas Tegar besok lakon dadi dalang sing lipat dalang sing salah sing Amin, amin. Terus Mbak Bayu, Mbak Rosi ya tak diparingi putra kanggo jagat-jagat keluarga kanggo maling pangiting katersanipun Mbak Rosi kalau dari Mas Adi. Ah, merasa bunga aku juga ambil berita. Ya ora lali Pupu Suparno mugi kasih datang sejut cita panyunipun panjenengan saking putra-putranipun mugi dados taruna sing bisa ngungkuli bapa dadi taruna-taruna sing tansah bekti karo wongko bisa gawe bangganing keluarga lingkungan nusa lan bangsa. Amin. Amin. Para pembantu-pembantu nggih Mas Dalang kalian dulur-dulur dayanipun kadiringir polosan. Yo limbo opo mak. Anggone gegojekan dicukupi semene wae. Kaya atur sesaji ndak. Nampa duka sapa sing gayo tak dereke. Kuku sing duka kumalon. Kening kan biasa ngap